Nek sing iki wis duwe bojo, wis duwe anak telu, tapi kelakuane salah siji wong lanang warga Wonoayu Sidoarjo iki sik tetep ae bejat. Pelaku mentolo ngipik-ipik arek wedok kelas loro SMP anake tanggane. Marek cara korban diiming-imingi dhuwit atusan ewu rupiah. Iki lho Cak Ning dapurane MS 53 tahun warga Wonoayu Sidoarjo sing nekat nyipik-ipik anak wedoke tanggane sing sik kelas loro SMP. Pelaku sing wis duwe bojo karo anak telu iki ping pindho ngeloni anake tanggane nang salah siji hotel teko Sidoarjo kutha. Pelaku kasil ngeloni murid salah siji SMP partikelir nang Sidoarjo iki barek cara ngiming-imingi dhuwit atusan ewu rupiah. Sing kaitan pelaku ngekei korban dhuwit 550.000 rupiah. Terus sing kepindo pelaku ngekei dhuwit korban 300.000 rupiah. Wakapolresta Sidoarjo AKBP Zainur Rafiq Jelentrehno, aksi bejate pelaku kesingkep samarine ibuke korban ngepeki chat pelaku nang handphone anake. Marek nggawa bukti chat iku, ibuke korban gawe repotan nang polisi. Kasile pelaku saiki diamanno nang Polresta Sidoarjo. Mujianto Primadi, CTV.